kapok. Kenapa lah? Kenapa kowe jabrut? Mecucu wae. Kowe ngonten wong loro ya, mau tak mulai. Kenapa? Kenapa? Kok enek apa? Kok sombok kon ngonten wong loro tok? Kok gak muti sama. Kamu kenapa? Apa sing buat kamu pengen roh ora? Masa arehan diselingkuhi. Sak donya peserah. Kowe yo ora. Terus kowe apa kowe bad mood? Aku ngantek nangis ndek bingung sama. Sumpah. Mbok tangisi apa? Aku iki tak apa jenenge? Kowe kesane arehan. Apa kesane Rachel? Aku kan katanya seneng di arehan. Di. Maksudnya ngidolakno ke tak tapuk oh. Cakep. Walah aku ndek bengi nyekrol Twitter kan trending ya yo. Aku nyekrol lek lek. Kok wis serah aku iki galau lagian kok. Ora mut ya aku sama. Apa iso yo ndek ning ngene iki jane iki arep kurang opo yo. Ora gede. Iya kan? Kok iki ora lek. Atate kurang sabar piye. Ganteng yo iya. Ora katai pola. Idola kita gak sih? Idola kita sekali. Maksudnya iki uangnya orang neko-neko, riman maksudnya uangnya kalem soko keluarga yang bener-bener merintis soko ngisol aku ini mangkelin mbak Rene ini bisa aku ya mangkel mbak pikir gak mangkel ya moga-moga berita yang lagi viral itu orang bener ya tapi ngantek bener tak jujuh kue ses sopo jujuh ses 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 ini sopo sisa aku loh ases enak yang komentar ini lah aku ini apa wong bluro maksudnya wong desa blakeran tekan Jaksel wong kowe iki yo ngono ning kene nek palu piring lho nah yo kok iso iki kataku nganggur iki lho kalem ambek iki ayo wis tau menawa wong kowe bar iki adzan kan bar Jaksel yo menawa dukono mindang anu ae bar iki adzan dukonku dene mandor iki eh bar iki menawa ngguli elek-elekan adzan kundang maju yo yo kan ngenyek kancane ketoke nganu cereo aku yo gelem kok duduk-duduk lah koyo arep yo kan ngorong lele ke jone milih sendi lah milih Pak Endi ini Pak Ane Mbak Neno lele apa milih kembaran Pak Ane Neno ya dia bojo mamae Neno ngawur wis pokoke mugo-mugo gak bener ya kuwi beritane kuwi ngantek bener sah titani sah kamu akan apa menghadapi fan bola fane Rachel Fenya fan Arhan maksudnya fane Arhan sing ora seneng bal ngono iki lho karo fane Fuji. Aku lagi ikut yang kontenku bahas artis apa bahas public figure liane aku tapi cekot-cekotan nih anjir soalnya aku idolaku anjir kene kan excited pas kali lagi bucin-bucine nengji ayo ayo bos ayo bos kes mati kan piye ah mau ngobrol mbak Pali kerok bahas Arhan di sini kui ganti kui lah piye jadi ngomongnya aku seneng Arhan tak tuapok lek gawe-gawe tenan kowe. Entek ten yo ngene kok ten. Aku seneng adan ngono. Iya kan? Weh. Eh, kowe mulai ora sambel aku bergawe kowe. Lah kowe jarene gak ngoten. Eh, gamire. Dene kamu gara-gara ada selingkuh. Eh, diselingkuhi. Bocah. Obyor. Eh, lele katokku nyantol. Sampai nganggut tas apa ini? Monggo, sapa cintanya? Dari cintaku. Enek Mas Mandor sampean peringan wae. Aku dhewe Mas Mandor. Pring mesra-mesraan ning ngarepe Mas Mandor. Ojo. Apa ayo engko tak wae. Aku maksud e iki ngene lho. Sayang makasih ya tasnya ini tak pakai ini untuk jajanku. Aku dhewe. Wis to ora. Apa ngene iki? Ngendur ngene. Walah kau pelan lah kelambine. Ngeri. Ngeri men. Gak sengaja kita kau pelan. Iya. Iya. Nyanyang. Terima kasih ya sayang tasnya sudah tak pakai. Aku titip lirik. Mas. Aku lek ben lo mas. Iya aku yo ora apa-apa. Aku ngambekanku iki lho tak jogo. Iki opo lek ambekan nempel ne? Jogo kan mesti darani ngenyek. Wong kene iki ambekan iki kleru kok. Makasih ya, wis mbok ono-ono iki. Cek ngene. Wis mandur. Ngetok kene. Ora ketok. Kene lho jak, ora ketok. Ketutupan piye? Ketutupan kuwi. Gunung iki perasaan piye? Ayo seneng lah. Oh, seneng. Kamu seneng? Seneng. Seneng. Apa?
Orang dini ini ngomong jari ini jijik jari ini. Jijik ya wes kok sendu. Lost kita ya. Pangan ya. Iya ntar. Iya leng, gue liat nanti gue tindak tebak pangan nih. Kalau sih tak, dia harus bagi. Gak jauh, gak jauh. Mas Bandar kayak lo gini. Berbahas apa aja mau selain Arhan? Iya Arhan tok. Arhan tok gue. Arhan tapi tak pek. Ya pek kan kalau neko lu. Pasti ada nih kok lu. Pengen jai waduh gue. Lah apa tipe ini, Mbak? Lah kenapa, Len? Cerai mau pece di bucu ya, Mbak. Dalam dia enggak roh kok ini baliknya. Lah kan tidak mah kok wesan. Mosok isah sing mau. Lah jote ini golek Salim. Paling sisa golek pemain voli paling. Yo mah. Ora iki. Apa? Takro le. Ya iki lho sing wis kanu gas wis tau petok petok Ziza. Layu ora? Biasa ya sine. Nek sak mbek arek itu podo. Kabare podo. Jahat. Jahat iki kok iso. Pancen podo ae yo mbok yo. Podo lho kene sing tau foto biasa. Yo yo percaya. Lah biasa nek mbok foto. Ya orang-orang aja. Dia ngejak foto. Enggak. Aku ngadek sing San Ziza ki mau njungok ning tebing. Terus krune dia itu moto dibikin story, spender saya itu screenshot ditandain ke saya. Oh, maksudnya sampean ketut. Iya, aku yo ora kudu aku njalu. Ngerti dhewe ya, aku nek ning njogo kok. Ngeri. Yo, maksudnya setil lah ora kalah karo Arhan. Setil. Setil, setil. Setil. Ora kalah karo Arhan jare. Berarti wis iso penyanyi skill Arhan. Ngeri. Boleh. Cekan nang kok cara. Aku dengar kan mbok cukup ngene iki, Mas. Ada cepet dhewe kono. Kurang kekurangan ae. Ya ora pengen tuku karek tuku sergo perang juta kono tuku dhewe. Bingung perkara wis sisen kok. Lah iya. Aku iki aku jupuk gawakku dhewe ku sisin duwe cacah. Lah sakmenake kon dikai tas cocok. Ijek kon mikir liyane. Lah aku lu dikon karo wanita trimone. Lah jupuk temake kok. Lah yo kakekmu yo cah. Lah ngake yo tunggu. Sakno Pak Rara one tene-tene gone. Lah iki jupuk tigo iklane tok wis bar balekno. Malah karo aku nek kono iki mlebokno yo sesambi. Tapi pancen ketawa aku iki dikon mek kabeh. Kanca-kancane sampe. Ya emang dikasih Mami Hesti itu karung satu-satu. Udah ambil aja semua. Ambil satu-satu semua. Lah iki aku nek ora nduwe ate tut. Ate tut, ate tut. Ate tut, ate tut. Bahasane saiki ngeri. Umpamane iki apa dirinya harus bersyukur gitu. Iya, harus bersyukur. Orang geruang lo ngono kuwi. Heeh. Mamane. Ya sungkan ae cara juga akeh-akeh cukup ae mau yo kene yo. Kok tapi yo enek yo sing juga akeh-akeh kuwi yo. Terus ngono. Enek kok sampai diseneni mami. Iso. Seneni apa? Lho kok gak ngambil-ngambil? Lho sak durung ngambil, masa aku ngambil. Lah yo. Ora oleh lancang. Ora trongan sih. Lah kok andus ngomongnya. Hati-hati mek karo Kiki mesti trongan. Pak, di ini Lambi Nintan ini bolong nih pun jenengan. Kok sakul nih? Pak, gue cici sak kelas. Tasik ke selompat rokok i pak, tembus sak jeru-jeru nih. Gue perbuatan yang jenengan apa mboten? Aku itu duta rokok pupi. Dan nyatanya anggir pedo yu rokok ini. Lah jari ini saya gue sampe ani pak, tasik. Gue tak kayak gini. Lah rokok eh? Rokok gue dapat tak salah no. Berarti iso. Berarti jaki berarti. Ora roh musuh aku wong aku ora tau demek barenge Arifon. Demekku pasti toko eh nyakingku. Bolong iki. Ora paling ora apa-apa Pak gue. Apa? Lho apa jan? Anu, kepleti yang krikil kereta paling. Pas sampe rokokan iki apa pintu kereta iki kepilat kepleti yang krikil. Kan panas krikil. Lambine rata Mbak. Aku ini nganu geseng saka Surabaya kuwi alhamdulillah dirapa dapat banyak. Dadi engko enak menawa mae apa dirapa untuk iklan bisa dienggo gonta-ganti, nek ape pergi-pergi iso dienggo gonta-ganti. Terus ngambil rapa iki rata-rata iki
karo yo ra fatok lho, rata-rata akeh ditambahi karo aku. Iya, ditambahi karo dhewe ta ternyata. Makane yo wis alhamdulillah, terima kasih pokoknya untuk Deli Wafa dan Mami Hestim. Monggo usahane makin lancar, makin sukses. Amin. Wes aku tak gawe maring noning dik rapasik sedelok, guys. Iki? Njero kan aku. Loh. Ayo ning njero ae. Pinter dene. Sik, nemit. Terima kasih yo Jaki, terima kasih Pak Rara. Kamu sekolah enggak tadi? Ning kamar, Mbak Mae. Oh, ning kamar. Ning kamar apa ning jago? Apa ning kamar ben gak sangseng-sangseng. Masuk kalian. Mas. Mak, aja ngeplok, Mak. Oke, Google. Forum 5. Wih. Apa Mama Kim? Yo pas ning
kono. Iya, Mama Kim. Heeh. Iso tengah sing masak. Ini yo Mama sing angkat unikan. Unikan jo, Mama. Iya, sing delek ya. Kula ki sesana delek aku kuwi. Jare ini iki sing Mama kami sapa Briella? Briella ya. Oh, Kimberly kuwi to. Iya. Briella. Ya. Gitu dapat berapa? Satu. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Bunda Yuni. Bunda Yuni duras dingin. Cobi riyen amak jenengan. Berarti nek mboten sedeng nggih, mungkin jenengan tinggi Lina. Lina gelem. Muka tak delok ora muat iki wis lho. Lho. Oh, mboten muat. Niku sing milih nggih Mas Dimas iki, Mak. Cekap, Mak. Lho, Mak cekap, Mak. Cuma nang ngono karo ngopo? Benonot. Susune kok monyor-monyor. Oleh foto. Marahin iku wetenge ten pekekane, Mak. Nggih. Ya Allah, Mak, kok saingan kali kula. Dek kecilin, Dek. Bikin konten dulu, Dek. Sebentar. Ya iku wis umat iki, Dek. Ya ora iso kuwi. Jadi taruh sini dulu. Ya Allah punya ini itu. Taline Mak, taline Mak. Taline Mak ada. Waduh. Mama Hesti, ibu. Niku di laut ceritanya dikengkeng mundut sak pengennya Mak, dikengkeng mundut. Tapi malah terus. Tadosnya mundut terserah. Coba dulu. Oke okay, Google. Volume 5. Niku kathah mak usahane enten sandal, sepatu, memang pengusaha. Mama Hesti anakku kulo ben iso nduwe usaha nang kok cepu. Amin. Ben iso ketulan koyo Mama Hesti, aku dung aku karek ngono nggih. Muga-muga anak iki ben nduwe usaha koyo wong-wong kuwi. Wong gede-gede ngono kuwi ben ketularan nang yo mikir. Amin ya Tuhan. Arek berdoa yo bagus-bagus ya mak. Omong e muga-muga dijabah. Muga-muga didungoni muga-muga anakku sajane. Kancane urip iki dunia maksudnya mempersiapkan bilo usaha. Jadi pamane tak komen Mas Satu Wano. Oke Google volume 5. Kaiso. Oke Google. Volume 5. Iki dene sithik-sithik nang iki. Ini sudah dapat video. Mboten tuh. Kiki. Yo wis guys iki apa jenenge? Sriwi Putel apa di jalur itu lo Mas Dimas, ajeng dijak ndamel konten, Mak. Ngoten. Mboten ngertos ajeng ndamel konten nopo, pokoke makanya niki wow berangkatnya nopo agak pagi biasanya kan jam 11 yang buatan gitu biasanya mbak dua duhur ngoten itu berapa kilo aku ini aku kira aku tidak ingin kilo untuk tak teleponi kowe itu dia aku kita entai nih apa mulai jam lu kok enak fitness gue bagus renek sinyal mbak Palu itu megah-megah di mana ini dan ini kalau nyetir bajai mak ini kita sekarang kecilin aku ya dia kecilin sedikit oke Google kalah karena TV ini suaranya di sekitar ini ya
ya, pinter ya. Tak boleh, bagus. Enggak, Mak, ndek wingi critane niku tiyane tesik merdamel. Enggak. Anu ya. Iya. Terus sebentar. Ini, Kak. Terus dereng ijen to sanjange. Padha ngoten terusan. Napa? Ampun ijen malah ampun sami start. Dadose tiange mboten sias nderek. Pak Kamiti aku ngene, Pak, bagus dia oleh Kamiti, Pak. Mboten. Ya wingi nggih. Angge kalau ya ngono ae. Dhewe wingi sapa? Kertas lembek lho Pak muni ngene. Terus padahal ngoten kan pun telat to niku. Lah sajake Pak Eraran niku kayaknya nusul tapi tiangnya mboten purun terus akhirnya merdamel meleh. Ngoten. Pimpun iki Mak ya sing di rapa iki ya di rapa sebelah. Ya rapa iki. Mama terima kasih Mama Estinya sehat selalu berkabar selalu. Mama Estin semakin mempunyai pabrik-pabrik. Amin. Bisa menular ke anakku. Amin. Orang anakku baik dan ke anak-anakku. Amin. Ya Allah.